Sang Hyang es anu manek moyo catur bojo nila kanca. Eh, kurang ajar ta karo dewa kok ngunekke sak pinake dhewe. Sang Hyang Purwacarita, Purwareja, Purwakerta. Ora ana. Mangsane ora. Ning kok saiki bareng dadi dewa sombongmu minta ampun. Kemewat kaya wong regem jimat. Awak dikira titah kaya Bagong Irawani gawe kisru kayangan. Tak kok derajat-derajat minggah wonten ing kayangan. Monggo tanpa panglima ring sak derengipun Kakang Rodo. Menapi? Nadyan mekaten Petruk lan Bagong menika atmajanipun Kakang Semar. Tumrap kula mboten dados menapa Kakang Resi Narada. Ah, menika langkung prayogi. Kakang Rodo katuran lenggah prayogi kula tak dangu kalian ponokawan ingkang sowan. Ah nggih, adikku kula semanggaken. Ponokawan Petro padha kanthi raharja sak praptaniro ponokawan. Nunamit pasang Kalimantan tinebine iki lho dene demawaing tawang-tawan. Lenepatno ing tulamanu sipulun. Kebareng kula ngaturaken sembah. Sumengga ing mahabekti kula kunju. Iya ya ponokawan ndak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe. Dayanana ing kasantosan. Tru. Sing nungokke kowe bersikap sapa ya? Bapak. Ikete? Bapak. Aku tak bali nang omah ya, Tru. Ngopo? Ngajar Semar. Lho. Mergane iki jenenge ora adil. Munggah nang kayangan kowe disandangi. Apik kaya ngono kok mbedak-bedakke Semar aku blas ratu kok kaya apa-apa men disangoni trene abang. Iki cetha nek Semar ketok nek areng ngasorke derajate anake sing ragil ning ngumbul-ngumbulke anake sing tengah. Lah kowe mau kowe wingi dek dina Minggu kon teko none bapak ora teko. Lah ngopo? Do ukur seragam kok. Aku ro gareng wis syukur beskap, ikete ya wis syukur. Lah kowe kok ora teko? Ah, semo Semari. Iki aku wisen nek carane ngene iki ketok banget aku kere banget ya, Tru. Kowe ketoke duwe nganggo seragam beskap, tata kramane komplit, aku celuk lambi meng nganggo kathok training abang. Wis ora apa-apa. Ora apa-apa iki tetep engko nek mulih Semar tak ajar. Lho lho. Aja ngono to, bapak iki bapakmu kok. Kowe iki ya arep digaweke iket, ning bakale ora cukup kudu nganggo korden. Anggemmu ndasku sak genthong ya. Kok dadang nganggo korden? Ah wong ukuran iket kok 86 iki sirah apa? Uteke gedhe. Ponokawan Bagong, wonten dawa, panjenengan sinten? Lho lho. Ulun Bathara Guru. Lho, guru kok yaene, muridé sapa? Cek, iki mula mau nek tak jak ning repat kepanasan tak asaku somong gong iki sowan dewa. Dewa iki beda karo menungsa. Dewa iki sing nitahke awake dhewe. Iki Sang Hyang Manikmaya. Wah, wow, Mas Manik, Mas Manik, Mas Manik. Manikmaya. Heh, Mas Maya. Manikmaya komplit. Hei, Bagong aja sembrono. Iki apa iki truk sound system nang kene iki? Dengkel kita ya. Sekarang kaya ngene kok padake sound system. Iki Bathara Narada. Kami itu aning kayangan. Wah, wow, sesepuh. Iya, aja sembrono Bagong iki kayangan mengko ndak kualat ya. Gue nganti kowe itu minta sing ora prayoga neng kayangan, kayangan ki gone malati kabeh. Waduh. Tiwas aku mau nguyuh neng pelataran kono. Kowe kok ngene abuh karemu lho, Gong. Asik lho. Kok malah asik lho ta. Kuwi sing tak ancam. Malah seneng ora. Ono kawan Bagong padha rarjo sak prap taun nira. Pengestunipun Iwang Pikulun Bathara Guru. Guru basa Jawa. Wilujeng nering sambikala bekti kula katur Sang Hyang Manik Maya. Maya. Iya ya Bagong ulun tampa. Pangestulun kebat kita tampani. Piye kuwi bahasane, Tru? Kok jarene Bathara Guru kok ulun? Ulun iki aku. Lho. Wis omong Semar urung kowe nek ganti ulun. Kusike to. Ulun iki aku. Aku iki kita. Oh berarti engko bancaan. Bancaan apa? Ganti jeneng ora. Ngene, tak dari wis tau neng Banyumas urung. Nek aku ki Inyong,
Nek kowe iki Rika. Oh iya, berarti basane dhewe padha karo Banyumas. Ora. Piye ya? Pengestulun tanpa nono Bagong. Inyong tampa. Angan telu ra, goblok to ora. Rika, ah Rika. Kowe biasa wae basa-basa menungsa lumrah. Pengestunipun pukulan Bathara Manikmaya wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Bagong, ulun tampa. Oh, ulun tenan ta, Dul. Heeh. Pengestulun kita tampani. Sampun kita ulun tampa, pukulan. Iya. Prayoga nunggun kita lungguh. Kita sampun boten kirang prayoga nggih kula lungguh wonten ngarsanipun ulun. Iya Bagong. Iya. Padha-padha. Aku malah wedi kok ngejak kowe. Santai wae, Tru. Petro kantong bolong padha raja sak prapta kita. Pangestunipun ing Pulon Rada wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petro ulun tampa, maestulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Dalah. Bagong padha raja sak prapta kita. Iki sapa, Tru? Bathara Narada. Dewa kok kaya jog-jog dengkulmu. Pangestunipun Pukulan Bathara Narada. Wilujeng, bekti kula konjo pukulan. Ayo ulun tampa, ngesti ulun tampa ana. Ayo. Meriah pokoke. Meriah dengkulmu kula. Kok kaya renyah suarane kaya membahagiakan ngono. Heeh. Iki dewa apa iki? Iki ora dewa apa mung kami tuwa. Sesepuh nek cara nggone dhewe Mbah Kaum. Wo. So nek genduran ngundang iki wae terus dengkul kita ora. Petro iki ngandani ya ngawur kok ya ngene kok Kaum. Petruk kantung bolong pedaran dosa prapto kita sang iwang pikirun indro wilujeng bekti kula kunjuk ya Petruk pengestu lon tampan ono kula pun dinggo jimat paripe Bagong pedaran dosa prapto kita pengestu ini pun sang iwang Bathara Basuki ngawur Indro aku ora tau apa le dewa-dewa Bathara Indra wilujeng bekti kula kunjuk Bathara Indra ya Bagong ulun tampa nggih ngkantun piyambak sampeyan lho Dono oleh kasino pun mati. Kabar toh, kuwi dudu artis Indro Dono kasino Indro dudu ning Bathara Indra. Cip cip dengkulmu. Ngonjur tekan cip barang. Grup ya. Kula mbiyen sok nonton film sampeyan lho Bathara Indra. Lho. Ulun ora nate gawe film. Wis kaca aku bingung tenan iki. Aku sowan dewae bingung tenan iki mbok sumpah yakin ora tepung e. Mula kowe iki sok ketemu karo dewa. Angel ketemu karo dewa iki prosedure angel. Ha iya. Petro padha kantir harjo sak praptamu. Ha iki sing bahaya iki kok. Sapa iki? Yama Dipati. Yama Dipati iki tukang apa? Tukang jabut nyawa. Hah? Tukang jabut nyawa. Waduh. Iki nek kleru omong jabut nyawane ya, Tru. Ha iya. Pengajaripun Dora Yama Dipati pukulun bekti kula kunjuk. Iya Petruk dak tampa. Bagong Padharja sak praptamu. Wilujeng nering sambikala pukulun Yama Dipati bekti kula kunjuk. Iya Bagong dak tampa pangestuku tampanana. Nggih nggih. Sanget anggen kawula mundi dadosaken jimat paripe. Kok alus nyawa e. Nang nganti kleru nyut ngono. Rekasa. Ayo. Petruk padha raja sak praptamu. Majenipun pulun penyarikan wilujeng. Bagong padha raja sak praptamu. Ndara nekula. Hus. Ngawur wae. Suarane wis padha. Ayo suarane iki cilik ngono kae kok. Wo, ha sapa jenenge penyarikan? Wo, Pak Carik. Wilujeng bekti kula kunjuk ndara anu pulun penyarikan. Iya Bagong, tak tampa pengestuku tampanana. Kula pundi? Bersisa. Heeh. Mula ya ora salah aku nek kleru. Ha iya. Pengestunipun pukulan penyalikan kula tampi andhasaken jimat paripe. Petro dalem. Eneng apa Petro? Sowan saka karepmu dhewe apa diutus dening bapakmu? Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu ya kene. Ha niku ngeten. Bapak Semar menika etok-etoke niku rak.
gawe taman hiburan masyarakat. Mengkono ben nggih. Bapak niku tuku lemah jembar banget. Kula niku takon ajeng gawa gawe apa to, Pak? Petruk, kula tak crito nggih. Iya ya Petruk ora dadi ngopo. Aku ngene iki jane mengarep gawe seneng ati ning para kawula. Min sing tangga teparo do momong anak kuwi ana apa papan kanggo momong bocah, kanggo nyeneng-nyenengke anak lan kanggo nyeneng-nyenengke kula warga. Oh, lah terus papan iki arep tak nggo papan ya kuwi wisata. Wisata, nggih. Hiburan, hiburan. Wah iki nek matur karo dewa rada angel, Gong. Sampopo, santai wae engko lak dewane do ngerti. Jare guru kok ra dong. Ayo engko siki alon-alon. Papan wisata niku papan sing kena kinarya nggih garing-garing penggaling para kawula. Mengkono Petruk, nggih. Nggih menika dipun sebut Taman Karang Kadempel Happy. Santai wae truk le mikir truk rasa ngendeleng pikirane. Disebutke apa anane? Ha pokoke Taman Wisata Karang Kadempel. Wo niku werna-werna. Enten wong dodol. Tong riku enten dodol dawet angkringan terus nika sing panjenengan tau prisa to? Tau nganglang jagat enten kaya ban montor gedhe banget dhuwur banget. Ninggo ngubengke bocah-bocah. Iya Petruk, malah ulun tau tate prik nyuwun priksa kalawan Kakang Rodo, kuwi sebutane apa? Ha mboten ngertos. Mboten ngertos niku pancen teknologi anyar. Ha niku wonten niku werna-werna. Papan dinggo renang. Papan dinggo nglangi. Sak piturute pokoke dinggo maem bebarengan kali para kawula. Niki pun dadi. Wis dadi Petruk. Empun pun kathah para kawula sing menapa niku? Rawuh teng papan wisata sing digawe karo bapak niku pun kathah. Kula malah sing didadekke keamanan garing niku sing didadekke ngawati apa ya jeneng kuwi tempat-tempat sing dinggo wisata niku. Lah sing jaga tiket Bagong. Bapak niku rumangsane kok tekor terus. Mongko tiket niku payune akeh banget. Ning setorane duit saka tiket niku kok mboten jumbo karo cacahing tiket. Sing jaga tiket sapa? Niki menungsane. Niki tangane lho. Nudring kok nang rai ra sopan. Lah aku mung nguduke kowe sing jaga tiket kok. Bagong kok iso kaya ngono sebabe? Nuwun sewu, papan sing dingge taman wisata bapak niku akeh tuyule. Yen tuyule akeh mesti ana pengarepe tuyul. Pengarepe tuyul mau sapa? Kula. Ngandel ora ngaku to kowe. Ora sok kaya ngono kuwi, Gong. Wong bapak ki ragate ya akeh. Bapak ki modale ya akeh, ora sok kaya ngono kuwi wis dibayar karo bapak kok. Siap. Mulai besok aku tertib, Tru. Iya, dadi kowe iki nek ngapusi ngono kuwi jane malah konangan wong cacahe tiket ki per A misale 5000 ngono kuwi iki tiket iki diitung 5000 ping pira sing payu ngono kuwi diitung karo bapak. Bapak iso ngitung to? Iso. Anggemmu bapak ora iso ngitung to? Ya tak kira ora iso, mulai tak colongi. Angger ana kira-kira wong ngelak tak kae dit tuku es teh, tak kon nukokke susuke tak kon ngepek. Aku tuku rokok ya sak slop sisan. Aku jenenge gawe tekor. Ora kena. Kuwi bapak jane wis ngerti ning bapak meneng wae. Aku jadi pecat ya, Truk. Ora. Lah terus wigatine sowan ning kayewangan. Lah supaya nyukupi sarta nuwun sewu, taman menika ketinggal sae wilujeng niku tata carane wong Jawa sing dinggo karo bapak utawa teng Karang Kadempel niku. Mriki niku kudu diruwat. Kene ngendi taman wisatane bapak niku kudu diruwat kanthi carane tatane wong Jawa niku nanggap wayang. Monggo bapak niku nuwun sewu nek kon mayang apike ra jamak-jamak. Monggo bapak niku ming kon ngruwat. Lah bapak bingung le ajeng nyuyun ngampil gamelan niku teng pundi? Tumuli piyambakipun nemut nek duwe adi inggih menika nuwun sewu Kadang Taruna Sang Hyang Manikmaya sing kagungan gongso nami gongso Kyai Lokananta. Jane nggih bapak niku pun kula pringgake wong bapake le mayang ra apike gamelane wesi wae.
ngomong mayang dong karo anape kok gamelane dadak saka kayangan kok nek nganti penontone gelo. Ya ora, bapak iki ora ngerti nom-nomane bapak nek mayang ape lho. Bapakne wong mayang entekke sindene. Jiane dan tenan kok. Mula saniki golek waranggana bapak niku kangelan tenan. Emoh do dijaki emoh ya. Ngawur Semar. Ngasak. Ampun gumujeng niku serius. Iya Bagong nggih. Ah niki terus terus. Iya. Mengkono Petruk nggih. Mila dinten samangke menawi Wang Pikulun Bathara Guru kepareng maringaken matur sembah nuwun, dene ya mboten nyuwun pangapunten. Kale nek niki kula wis dikanteni bapak sekedhik arta dinggo pengenceng. Nek Wang Pikulun Bathara Guru kersa maringaken inggih menika gamelan luka nonton niku wajeng kula PD. Apa, Gong? PD. PD ya apa? Manjeri lho. Goblok. DP. Hah? DP. Ameng kuwale kok. Ayo ora pas kok ya. DP kok PD. Niko, mboten ketang sekedhik, mengke pelunasanipun 7 taun sakwise pentas. Kuwi arep ngecara ngendi kuwi ora bakal diwireh diparingi ngambil nek 7 taun sakwise pentas ora. Ngoten mawon, Mbok Kulon. Kali welinge bapak nek Wang Pikulun Bathara Guru niku kuwatir gamelan luka nonton niku kenging napa-napa mengke ditabuh para titah mengke peranganing Jawata kinen ngetutke tindake gamelan luka nonton kalih nyoni dipalilah mangke masyarakat bapak-bapak kumpulan karawitan karang kajempel lajeng nuthuk gamelan luka nonton mboten ketang sak kempyangan men padha marem niki pun latihan nggih menika ladrang Subah Siti. Apa, Gong? Ladrang Subah Siti. Subah Kastawa, Subah Siti Kastawa. Jenenge digabung-gabung ora apik. Ngene diparengke dene mboten nggih mboten napa-napa. Kakang Nrada. Menapi? Kados pundi, Kakang? Ketingalipun namung sepele ning tumrap kula kok dadi gawe. Adi, nyuwun pangapunten. Kakang Semar menika Kakang Ismaya menika kadang paduka werda. Mila menawi wonten boten repotipun Kakang Semar menika mesti mun Adi Prabu Bathara Guru sampun ngantos panjenengan menika awal maringaken ngampil gamelan luka nonton badhe kaboyong wonten ing Karang Kadempel. Malah tumrap kula menika satunggiling pakurmatan tumraping Adi Pramesti Bathara Guru ing atasipun paduka menika kadang tinemu taruna nanging tasiripun penggalih dening kadang timun werda inggih menika Kakang Ismaya. Leres kendhikanipun Bagong menawi kuwatir wonten menapa-menapa tindak ing gamelan luka nonton menika dipuntutaken para Jawata. Indra ingkang kadhawan supados ketutaken sak kanca rawangipun para dewa ngetutaken lampahing gamelan luka nonton. Waton sampun ngantos dados tutawi damel murkanipun Kakang Semar. Menawi ngantos paduka Diprawisi Bathara Guru menika mboten maringaken gamelan luka nonton, mesti kemawon Petruk wangsul wadul kalian bapakipun. Nek nganti Petruk bali wadul karo Semar. Adalah Semar ngamuk teng kayangan ora taya. Sapa sing arep wani karo Semar Badranaya? Saya nek pun ngubal-ubal pusakane wujud entut. Wah, menika wah mbebayani. Leres bukulun kula wingi bar opname 7 dina. Mergane dintuti Semar. Setan ta kok. Lho, karo bapakne kok senengane ngono kuwi. Pas cangkeme. Kon mijeti nggon sikil ki muni iki lho Gong nggon bokong ki kok kaya linu-linu. Tak demek nggon bokong ki metu matut ngono. Pas banget tro langsung raiku biru. Kowe ora nilai to? Ora. Kowe iki jan setan kok. Kowe iki sedulur ning mungsa. Ha kowe iki wis bola-bali ngapusi lara wingi lara ngapusi tak tileki tak nei dituke tak golek tukoke jeruk ya rong dina mari. Karena aku teknik tak nggo golek dhuwit. Wo, edian ora. Pancen aku edan. Mboten Kakang. Nggih. Nah, ngantos Semar menika mangke murka. Halo Cofi. Sinten iki badhe wantun ngaran Semar? Nanging tumrap kula menapa ing dipun ngendikaken Kakang Semar lumantar Petruk menika sampun nerak pacak nerajang perbatang. Nerak pacak nerajang perbatang perkawis menapa?
dipun menapak-menapakno Kakang Semar menika titah. Nangger mriyen. Titah menika rak lairipun nanging batosipun Kakang Semar menika Jawata, Sang Hyang Bathara Ismaya. Nanging wiwit nalika semanten sampun mapan wonten ing jagat, sampun pinten-pinten abad laminipun. Mila Kakang Semar menika sampun dipun setrakaken boten dipun akoni dening kulawarga kadewatan, nanging tetep dados titah sawantah. Mila menawi wonten jamak lumraing titah ingkang wantun badhe ngampil dhateng ubo rampe ning kayuwangan, tontonan ning kayuwangan. Tentu kemawon kula mboten maringaken. Lah nuwun sewu lho. Menawi Mardika paring dawuh mboten maringaken menika mangke menawi Semar tumuli minggah wonten ing kayangan malah mboten prayoga kedadosanipun. Langkung-langkung nek nganti anake Semar loro niki midanget panjenengan mboten maringaken gamelan Lokananta bari kaboyong wonten ing Karang Kajempel. Lha nek bocah loro niki nganti nyamuk sapa sing arep nandangi kridane wong loro niki? Ora taya we. Petro niki anggap kaya ngeten iki ning Digdaya kliwat ukur. Luwe-luwe niki. Sing teng mburi kula sing mripate kaya ndok ceplokan iki. Iki nek wis muni nesu, sapa sing arep wani karo Bagong? Ala taala. Lho niki napa? Ora edan ana dewa kok ditirokke iki nek ora Bagong ora ora lho. Inggih Kakang Rodo, nanging tetep badhe kula mboten ngelilani menawi gamelan Lokananta kaboyong wonten ing jagat. Lah menawi ngaten monggo, monggo. Ning nuwun sewu, kula tunggak waru godhong dadap. Tegesipun, menawi wonten menapa-menapa rada ora melu-melu ora melu garap. Kula aturi ngraosaken piyambak. Kula semanggaken. Mriku sampun laturaken lho, tunggak waru godhong dadap, rada ora melu-melu, ora melu garap. Nek ana moga-moganing titah kalih menika, kula semanggaken adhipun Renggalang kridanipun Petruk kalihipun Bagong. Haripun sampun dipun utus dening bapakipun pados nyuwun ngambil gamelan Lokananta di Kakang Rodo kasinggihan mekaten. Petruk dalem mesti kemau mesti wae Petruk wis midanget. Nggih. Gamelan Lokananta kuwi tontonan ing kaswargan. Oh nggih. Gamelan Lokananta kuwi wujute ubo rampe ning kaswargan, ubo rampe ning kayiwangan. Ora saben titah bisa nyuwun ngambil gamelan Lokananta. Nyuwun mampunten, Bul. Ingin nyuwun ngambil menika sanes kula ning bapak. Sing nyuwun ngambil nika dudu Petruk ning bapak. Nadyan bapak kita kuwi titah. Nyuwun mampunten. Ngendikanipun para sepuh, ngendikanipun para pinter bapak menika mboten titah. Ning nika dewa Sang Hyang Bathara Ismaya. Nanging bapakmu wis ora dianggep kula warganing kadewatan. Bapakmu wis dibuang ngono ing jagat, tegese bapakmu kuwi dudu Jawata. Bapakmu kuwi mung titah swantah. Oh ngaten. Iya, dados kesimpulanipun, keteranganipun kula nyuwun dawuh. Dipun paringaken napa mboten? Ana kawan Petro, ulun ora mlayogyani, ulun ora maringake. Mboten maringaken? Ora, Petro. Ha nggih sampun mboten napa-napa. Gong, piye iki? Piye, sukses ora? DPD saiki apa engko? DP. PD ora. Di DP saiki apa engko? Ha nek wis siap DP-nen. Ning wong iki gamelan Lokananta iki ora dikeparengake tedhak ning jagat, ora entuk diboyong ning Karang Kadempel. Bagong, Nun. Gamelan Lokananta mboya entuk diboyong marang jagat. Mboya entuk diagem dening bapakmu ning Karang Kadempel nggone bakal ngruwat papan wisata ing mapan ana ing Karang Kadempel Bagong. Keterangane pokoke intine gamelan Lokananta ora entuk di gawa ning jagat, ngoten? Iya. Nek nganti kula lapor bapak, ulun ora wedi. Ulun ingkang bakal tanggung jawab. Berarti sampean mboten ajeng kali bapak kula. Ora wedi Bagong. Nek ngoten timbangane kula bali ning ngenten mawon. Entuk ora entuk ajeng kula suwun ngambil. Nek nganti sampean mboten mengentokaken maringaken gamelan Lokananta kula boyong wonten ing alam donya ora ujar ora kaul. Noyah nayo Baskara titi mangsa. Bagong mboten ajeng wangsul. Nadyan Bagong dikon wangsul, kula ora arep gelem. Nek perlu kula kudu tanding kali dewa-dewa sing do tata tirik-tirik teng mriki iki, kula ora wedi pikulan.
gadai. Alah, perkencang warudayang. Alah, dulu. Lah, cahit dian tenan. Neng ngarepe dewa kok salto. Nanda kena aku ban kuning karate. Nyepeleke ora. Kanti dasar apa sampean ora ngeparengake gamelan lu kok nonton digawa ning jagat. Mongko sing nyile Bapak Semar. Ora ngono kuwi pukulan. Bagong ulun dewa, kita ora basa. Wis ora peduli. Tak basanono nek ngargahe mangkle Bagong ora wedi aku. Yen kita wani karo dewa apa kita ora wedi dicemplungake ning kawah Candra Dimuka. Kulina aku nek dicemplungke jugangan we. Kawah Candra Dimuka, Gong. Candra Dimuka ngopo? Neraka. Wet. Tenane lho, tenan. Kuwi papan diku godhok wong-wong sing salah-salah kuwi diobong ning kono. Ora wedi aku. Lho. Gong, ora edan. Ora wedi aku kulina cedak geni gedhe. Wong aku kulina ngobong boto. Ora wedi aku. Panas wis ora pemban karo aku. Yen ngono kita wani karo dewa, sing tak wedeni apa mau Bathara Guru? Memper kowe ora ndek murid wong watek-watek akemu kaya ngono. Arep nganggo jeneng Bathara Guru nek ora tumindak sing apik ming disuwuni ngambil iki kelange apa ta? Kelange ana apa ta? Ora kelong, mengko gamelan lokono tu tak kondurke ning kayangan utuh. Sak kecere. Ora bakal ana sing cicir. Tabuhe ya muto, ora bakal tak ganti. Nggo ngopo aku? Aku ya duwe gamelan Loka Dream. Amo Loka Dream kok tok. Pamer-pamerke. Kowe lah piye kempule we nek dituthuk iso kaya wong getah. He. He. Piye ora gleleng. Nang kempul dituthuk iso mubeng gayor. Kowe ngenani ndase sing ngempul. Wong gamelan wesi dipamerke. Pamampan ento mboten. Nek mboten entuk, kula ora wedi lho. Kula nek meng ngamuk teng kayangan niku kulina. Pun paringe napa mboten pikulun. Tetep ora ulun paringake. Kepiye? Lah, di, aku atur nyengat lho, Dik. Bagong sampun ngandhes mengaten menika mbok sampun ngantos bener menika damel kayangan menika geger. Nek kayangan geger mung diamuk Bagong rak saru dipun pirsani dening para titah wonten ing jagat. Kepiye? Barane ana pisan, Gas. Sampeyan muni piye? Bagong gamelan Lokananta ora tak paringake. Kula saking mriki mencolot mriku menggunakan kekuatan tendangan tanpa bayangan. Sampeyan kena mesti muntah getih. Ya to, Mbok. Antel. Dewa-dewa sing ngarep do ngajak. Lho. Kuwi kon kon dringguh kok malah ngadeg ora. Parang mboten mulun. Tetep ora ulun paringake. Kula itunge telung kejeping paningan. Nek pukulun tetep mboten maringaken, mboten wonten wiyos sing pangandika paduka wong adik pukulun. Maringaken gamelan Lokananta dateng Bapak Semar kula boyong wonten ing Karang Kadempel. Nyuwun pangapunten nek kepeksa Bagong mboten gadahi tata krama wonten ing kayangan Bathara Indra. Bathara Indra, kula wonten dawuh kula. Sira ulun dawuhi menika kula ketutupan tiyang kathah sanget. Petruk minggir aku arep Tru, tutupi Tru, tutupi. Lah wong tutupi Hendra aja nganti metu. Oh metu entek-entekke kuwi bintang film e. Aja nganti metu Tru. Bathara Indra. Kita bakal nampa duka saka kula yen kita ora enggal mangsuli kelawan Bagong. Bathara Indra nur iki ngestaken dawuh kula. Sawai ulun
Bathara Indra. Welo edian. Ulun putra nomor 4 Iwang Pikulun Manikmaya Atmaja ingkang angka catur. Ana Bathara Guru ki pira? Okeh Bagong. Sapa wae sik mbarep sapa sik? Ulun dhewe mboya apal. Aku dunia apa? Kau yang naik berdarah nomor empat tu orang karung barbie orang apa? Ulun orang ngerti. Iki piye kok malah do cacat jiwa iki piye iki? Ngerti tantang tantangan kok malah takon barbie sopo ragile sopo barbie sopo ya ispan barbie pas nyambut gawe ragile urung nyambut gawe kena bayar sampung. Bagong kok dituruti lah. Ngapa sampean? Ulun orang nerima akin. Orang nerima akin perkara apa? Perkara kita gede swani kalian panjenengan ing Iwang Pikulun Bathara Guru. Bagong Bali apa ora? Ra. Kita bari ning jagat apa ora? Taunana windanana. Nek gamelan Lokananta ora mudhun ana ing ngalam donya, nek ngarang kadempel aku ora arep tekan dindi. Tegese kita wani kalon panjenengan lho. Apamu sing tak wedeni? Ayo, metu nang repat kepanasan tak bondo tanganmu tak rangket sikilmu. Tak lebokno ning kawah candra dimuka. Oke, oke dikira aku wedi wong karo kowe. Apa dikira aku wedi karo kowe, Truk? Bathara Indra tandangi, aku sing nandangi Bathara Guru. Yo, manut wae. Ulun dawuh kelawan Indra kon ngundurke Bagong kok Bagong ya pinter le gawe alasan. Isih tetep neng kene. Lah cah pinter ya cah cerdas e. Ayo arep ngopo saiki? Tak jagani neng kene pukul. Sampeyan iki dewa wis malak lho. Kancane tangane loro kok sampeyan papat dhewe. Dobel ya sampeyan. Senengane dobel ya. Biasanya siji mungsuh siji sampean mungsuh loro wae wani. Kendel wae. Lah lan. Ya Madipati iki piye iki? Bagong. Bagong. Nun, sapa niki? Ya Madipati. Dewa tukang jabut nyawa. Sampean ra sampean melu. Apa dikira wau kula wedi karo sampean terus saniki sampean ngelike karo kula terus aku dikira wedi karo kowe wae. Hah? Jabutan nyawane Bagong. Nek pancen iso njabut nyawane Bagong, pancen kowe dewa pengpengan. Mulya wae. Kampleng sisan. Lah edan iki ngopo iki? Teko ora. Melu-melu lan iki kewangi karo kowe, dawuh karo di Prams Bathara Guru supaya maring ngambil, ya kuwi gamelan lokono aku tak ureng-ureng. Aku nek nesu iso sapa-sapa tak ureng-ureng kok. Ora peduli ngewangi aku apa ora, aku nesu ngene iki. Iku widodari wae duwe. Inggih, kula widodari. Wah, widodari ana sing parah. Apa kaya ngono kok widodari? Widodari iki jebul ana sing elek. Eh, widodari iki werna-werna. Kae mburi kae. Widodari kok lemune ora jaman-jaman. Widodari iki mesti kaning wong wadon. Awak-awakane kudu ramping apik. Nek carane bodi iki biola. Ae bodi kok kaya buk. Pucuk bongkot ora ana nggih-nggihane. Nggo ngopo ya ana widodari? Ah ya wis ben kae nggo nyediani dewa elek-elek. Kaya kowe kuwi. Hus. Kaya aku piye ulun arep kaya ngene iki widodarine sing ayu. Aduh meh dadi pengarep terus kudu ayu ra. Bagong aja kaya ngono. Mboten, pokoke kula kudu tetep njaluk gamelan Lokananta. Nek ora diparengake, tetep kula ajeng ngamuk teng kayangan. Kita ora wedi karo Kawah Candra Dimuka. Mboten. Kawah Candra Dimuka niku ngerti karo kelakuane titah. Dadi nek umpama ana titah sing tumindake apik, cemplungke teng kawah, ming mergo saka karep sampean, mergo sampean sengit karo titah wau. Kawah Candra Dimuka ora ngobong karo titah mau, mesti ora kobong. Nyemplung kawah ya kaya ning gedaratan, kaya ora kena geni. Ning nek pancen wong niku dosa tenan, ora sah cemplungke kawah, deleke nggon pinggir wae mateng menungsane. Ning Gandeng Bagong niki rumangsa kula ora salah.
kita salah mergo wani karo diwane, mergo dewa sing ora adil karo titahe. Sebab apa sampean bedak-bedake karo Semar? Sebab apa gamelan Konanta ora entuk disuwun ngampil karo titah? Ayo, wang surat. Semar ki dadi titah mergo sampean sing menfitnah ning arepe Sang Hyang Pikulun Bathara Tunggal. Lho, kita malah ngerti. Ngerti wae, aku maca bukune. Bapak niku nyimpen buku. Autoglas. Autobiografi Semar Badranaya. Saka sejarah pertama niku sampean lair ndok, ngerti? Ngerti ora? Sampean niku sing ragil dhewe dumadi saka Kuningane ndok. Padha kale ku lho. Kuwi iki ya dumadi saka Kuningan. Ora datos. Kuningane Semar. Kuningane Semar. Ya jijiki ya yen. Wong ayak teng Cirebon sak penake dhewe. Ayo. Putihane dadi Semar, kulite dadi Tommy. Togok. Togok. Tommy joget. Kulite dadi Togok. Telu-telune anake Sang Hyang Bathara Tunggal. Mergo nalika semana Sang Hyang Tejamaya karo Ismaya nedeng gladen peperangan, terus sampean wadul karo bapak sampean. Sang Hyang Bathara Tunggal, Kakang Tejamaya karo Kakang Ismaya dok gelut kepengin dadi dewaning para dewa. Sang Hyang Tunggal duka. Eyang Sang Hyang Bathara Tunggal. Kita kok nyebut eyang. Lho, aku anake Semar. Semar anake Bathara Tunggal. Bathara Tunggal ki Mbah Kakung. Dadi aku iso nyejarake, kula iso nyejarake. Sang Hyang Tunggal murka. Kok dadi kaya ngono pakartine Tejamaya karo Ismaya? Diperpeki wong loro niku, Semar kalih Togok. Ning jaman semana jenenge Tebote. Tebok Maya karo Ismaya. Iya. Terus dikon mangan pagering Gunung Pagering Jagat sisih kulon karo Gunung Pagering Jagat sisih wetan. Togok berusaha mangan nganti cangkeme diambak-ambake suwek. Semar niku duwe ego vertikal, gunung diserot, mula wetenge kebuak prungkan niku. Nek arep nggo uruk mang bedhel wetenge Semar. Nah, terus do didukke nang kayangan. Kowe leha-leha dadi dewaning para dewa. Semar ngrekoso ning jagat ning kepengin nyuwun ngambil gamelan. Ora entuk ki terus saiki keadilanmu menyang endi Pukulun? Keadilanmu menyang endi? Sampeyan ora tresno karo sedulur, sampeyan ora tresno karo sedulur sing mangsia-sia urip ning jagat. Ming disili gamelane kok ora entuk. Wong kok le malak men kowe. Ya Madipati, ajar we. Macem-macem. Aku dong tutup le koja. Inggih. Ah, ngono. Lho, ya Madipati. Aduh Pukulun kula malah tratapan. Kowe jajal njabut nyawaku. Aku isih urip kok njabut untumu modar. Ompong kabeh. Heh, ya ngati-ati lho ya Madipati, ngati-ati. Heh, sembrono tenan. Kok tekan semono kamu ngitung kowe. Nek Semar karo Tejamaya anu Siwa Togok gelem dadi dewa, kowe kapan dadi dewa? Ra kelakon kowe. Ora kelakon ana Sang Hyang Es anu Manik Maya, Catur Bojo. Nila kanca. Eh, ora ngajar ta karo dewa kok ngunekke sak pinake dhewe. Sang Hyang Purwacarita, Purwareja, Purwakerta. Ora ana. Mangsane ora. Ning kok saiki bareng dadi dewa sombongmu minta ampun. Kemewat kaya ngregem jimat. Awa dikira titah kaya Bagong ora wani gawe kisro kayangan. Tak enteni telung kejeping paningal, kowe ra menehke gamelan Lokananta, aku ngising sanggondon. Kakang Togok. Iya, Mar. Aku sing tekan Karang Kadempel. Karo Mbilung. Adik, aku sing tekan Karang Kadempel. Gareng aja pisan-pisan wani karo Mbilung, kae makmu gedhe, makmu kiper kuwi. Oh, pecicilan ora ning omahe wong kok jingkrak dupak sisan ora.
Sabar lurung, anake Semar karo awake dhewe ora ana sing seneng. Mesti ngerampok, mesti njaluk. Nenek sak gedagan iki aku tok jaluk ora duwe reng. Sebab e apa wa? Aku 700 sablang wis ora ditampa. Mula aku iki karo Mbilung iki dalam rangka. Waduh, kata-katane dalam rangka. Ya ming golek lipur ati kangen karo adiku lanang. Mergo bapakmu kuwi ra adiku. Mula aku sowan ning Karang Kadempel. Wah, ya syukur wae. Eh ya sa ora-orane nek kowe ngaku adik karo bapak ki ya ora ming kosongan. Ayo nggawa gula apa-apa, apa teh. Lombok tok plotot nek aku duwe. Aku wis ora gablek apa-apa. Aku kuwi tikus mburi ki didol wae. Jangan macem-macem ya. Jangan sembarangan. Ini manusia ini. Omongane ini manusia ora usah sabar. Omongane anake Semar iki kabeh kaya ngono kae, rasane dadak digagas. Ora iki kok. Anakmu sih. Siapa itu? Kok ada yang ngesokke sendok pirang-pirang? Wah, yang ngrungokke wong kono-kono. Si Petruk karo Bagong kok ora katon. Kakangku cah bagus. Sejatine aku kira duwe sedya to. Sedya apa? Sedya ya kuwi ngerti dhewe. Ana ing sisih kulon Karang Kadempel kae rak katon rame banget. Kae papan wisata kanggo kawula masyarakat sak Karang Kadempel. Pokoke nggonamu apa? Iso. Oh, ya syukur mar nek kowe iso mbangun kaya ngono. Ana karaokene ora? Wong tuwa kok senengane sing dialap kaya ngono. Aku lagi seneng ajar nyanyi. Wis ora kena. Iki wong gerangan kok aneh-aneh ora. Ya ming ngomongi kae papan kanggo nggarengarati, kanggo nggarengar penggali kawula masyarakat sak Karang Kadempel ning iki pancen aku duwe niat ngresmekke kanthi cara papan mau arep tak ruwat. Ya kuwi aku bakal mbabar. Clear tegese aku bakal ngaturake pasugatan ringgit. Wah, isih kurang ora wiyagane, Mir. Isih kurang akeh. Nek entuk wong kuwi ya ngerti dhewe nek aku kuwi baut ngempul. Weh. Iki ngempul wis entek kempul pira? Anggere ngempul turu ngorok kempule kolu. Turu ngorok kempule kolu ning yo tak melu andil mbonmu ngresmekke. Ora apa-apa ning iki aku rak duwe penjangka lho. Penjangkamu apa? Gandeng aku ki ra gablek. Ya kuwi ubo rampe. Mula jane Petruk karo Bagong ki tak kongkon ning kayangan. Lho. Ngopo? Sowan adimu manik moyo. Lah terus wigatine? Nyilih ngambil gamelan Lukananta supaya rancak. Ning kok wis pirang-pirang dina iki kok ora bali. Saya suwe atiku saya kumesar kaya ninggal jejabang ana ing tepining Balumbang Kakang Tejo Mantri. Semareka den Prayetna samuriris eka balik ong titiyani gandayani Krisna Purnama sasi gilar-gilaran ning tengah latar milang lintang Bima Sakti ing mar piye Kang Togok. Ora ya ora pangling karo watake manik moyo. Anane kowe karo aku nganti wujud kaya ngene iki rak mergo digawe karo manik moyo. Lah nek nganti anakmu Petruk karo Bagong kemengko kesrimpet kesandung perkara karo manik moyo. Mergo manik moyo kae nadyan wis dadi dewaning para dewa ning isih sok kesasapan watak angkara budi candala. Ora iso mingko saka watak sombong umuk sesongaran lan ngangah-angah
kepengin dadi wong sing disembah dening para kawula sak jagat. Mula nek nganti kowe kok ming meneng-meneng nang omah lenggahan sila tumpang kendangan dengkul ora melu mikirke karo anak-anakmu. Ya nek anakmu Petruk karo Bagong ki ora kesa Jombaya, nek nganti ene ngopo-opo digawe karo Manikmaya. Sing kelangan dudu sapa-sapa, ning rak kowe dhewe sing kelangan. Lah kok dadi. Leres ngendikane Pak De Torong menika. Sabar, sabar. Ngunekke Pak Dene kok Torong. Nek nganti Petruk kali Bagong teng kayangan digawe rekoso karo Bathara Guru luweh-luweh. Nek nganti disirnak yare Bathara Guru lho, Pak. Bathara Guru, nggih Bathara Guru. Sinten sing kapitunan? Sinten sing ajeng cilaka? Wah, lah kok dadi gumregah pikirku. Nolo Gareng, kowe tunggu Karang Kadempel. Kakang Tejo Mantri, aku titip Karang Kadempel karo Mbilung Reksanen. Aku tak nanjehke karo Manik Moyo anak-anak nendi ya. Lah malah entuk gawean. Madang urung, Pak De. Ya urung ya, lah wong jeneng kuwi Abdi Ratu Sabrang kok madang kok urungan ya ini kok nganti urung madang. Pak De mulung madang urung. Belum. Belum. Baru cemilan. Ayo do madang yo. Apa ana apa? Weh, padake wong tipis. Hae, segane cetheng. Lawi lemari. Kena paranono. Cai duan ora ana apa-apa kok. Aku muni piye? Segane ceting lawi lemari. Nek tedas kletaken. Setan ya ora. Karo Pakdene kok kaya ngono. Ya ora, ora Pakde, aku sayang karo kowe kok Pakde. Wah, sake mendosol undangan. Undangan kok biru. Kuwi ana sing ngabang barang kuwi. Nek kene 100-100 Pak Di. Lho ora tenan to. Madang ora? Madang 100. Ngombe tok 50. Pokok larang men. Karang Kadempel padake nggo namu. Apa-apa wis maju, apa-apa larang. Gotut piye? Apa? Gotut. Ora iso ngarani. Wis yo, rasa kok kan gurung tak dereke Pak Di gratis, gratis aku ki. Anak sing ngabekti karo wong tua kok tak dereke gratis. Saya bagaimana? Mangan lemah sakarmu. Yo aja milung ki yo kancaku. Yo gratis kabeh iki mung guyon ora sembrul, ora kok tenanan. Tak sugata sak senenge Pak De ning ngancani aku ngenteni bapak bali saka kayangan. Yo tak rasa kuwatir mengko tak anu kancani reng. Heeh. Yo. Aja kaget ulun ingkang mitulung iki lawan jeneng kita duk nalika kita manjing ana ing kawah candra dimuka. Inggih. Malah kula dereng ngaturaken panuwun kan pukulun Sang Hyang Bathara Wenang, kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan pukulun. Mboyo ora dadi ngopo Petruk. Bagong dalem. Ulun ingkang mitulung iki lawan jeneng kita saka kawah candra dimuka. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan pukulun dene paduka Iwang Adi pukulun Sang Hyang Bathara Wenang sampun ngentasaken kula saking pasiksan kawah candra dimuka. Iya Bagong, mboya dadi ngopo? Nun. Mboya dadi ngopo?
Mboya ya to? Ora. Hah? Ora, ora dadi ngopo dadi mboya dadi ngopo. Wah, basa dewa angel. Ha iya. Ukulun, ulun, kita, mboya, punapi. Punapi apa? Punapi gledekan. Aktonya munter ndasmu. Lu karo kakangne kok kaya ngono to. Oh iki apa-apa sik tak rungokke tak omongke. Punapi iki apa? Punapi iki apa? Mboya dadi ngopo? Mboya dadi punapi. Ngono. Oh nggih. Bagong, dalem punapi. Lho. Pukulun, heeh, pukulun karang kuwolak-walik. Anane kita lawan Petruk ulun tulungi. Sarta ulun papanake ana ing ngundarandir bawana. Yu ingkang urung ditampa dening titahe. Ya kuwi wahyu nelangsa utama. Niku kekuatane menapa, Kulun? Yen kita nampa wahyu nelangsa utama, selam sakjroning sak suwining urip kita bakal urip nelangsa kanthi ora ana pedhote. Pun mboten kedulungan wahyu mboten patheken. Mane entuk wahyu nelangsa utama mbok ya wis. Sawise kita nampa wujuding wahyu pamung, Petro, mengko kita ingkang kudu ngapokake Bathara Guru. Sananipun wong nyatanipun kula menika kawon kan para dewa. Nek mboten panjenengan bantu, kula tangel amun iso gawe wiranging Bathara Guru sing pun gawe sengsara kula kali Bagong. Ulun ingkang bakal gawe srana sing wigati kita tampa dhisik wahyu pamung sejati iki pun kawan Petro. Gunjang kancing langit kelap-lapaton. Lirik kencang ing risang mawe gandrung. Ing menawi tulah mengaten kula namung kantun derek Pukulun monggo latri maringaken mara gage tampanana pono kawan Petro. Dewa-dewa sukata manjing ana nganggo kita apa ana kawan. Weruh ora gong. Weruh. Kaya lampu klip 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 klip. Terus langsung manjing ning awakmu. Wah, iya siki ya. Wong iki nek nrimo lelakone sarwa ikhlas, sarwa sabar, lho, ora ngleleng. Entuk wahyu pamong sejati. Luar biasa. Heeh, biasa di luar. Iya. Nyenengke pokoke kowe terus. Iya. Lah terus kula le ajeng. Sik, Truk. Gledekane liwatne. Heeh. Kok mirawir iki bakul apa ya ora ngerti aku. Terus anggen kula ajeng males ngudi tuwuh lara wirang kula kalian Bathara Guru Petruk lawan Bagong. Kita padha megengo napas ulun ing bakal nyebdo lawan jeneng kita pono kawan sak karone. Wujudipun menapa Bulun? Wis kita manut lan panjenengan ulun pono kawan Petruk. Gunjang ganjeng langit kelap-lapatun lirkin sanging risang mawe gandrung. Sigro megang napas pono kawan kekali tanggaping gati sang iwang asih prono iling-iling jawata sak ciptane dadi sak sedyane ana ilang wujuding lurah Petruk semono lurah Bagong. Satring Madukara miwah, satring Jodipati, dadya kaget kadra kasan iku lha Petruk kantong bolong wae.
Ingun sing langit kelap-kelap katon lirkin sanging lirkin sanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik ing kita wis salin wujud ponokawan kula wujud menapa wulun Petruk wujud Raden Janaka Werkudara utawa Bagong wujud Raden Werkudara. Waduh. Dek. Delokna aku, Truk. Wah. Waduh. Ngopo kok gembos bane iki? Werkudara iki sing duwe mesti muring-muring iki. Kae Werkudara apik-apik kok minggo walian Bagong. Diampot kae muni. Ponokawan, wonten dawuh kita wajib nganggo ukarane Arjuna apa dene Werkudara. Werkudara sak suwene uripe ora nate lungguh ngisor. Lungguh